Kalinga. Basong. Dalu, Dik. Jarine mal asmane Basong, Bang. Nggih, yeah, Basong napa Basong? Lah karek sampean lah. Penting enek grup B no kene wis. Bagong nggih. Bagong. Sik kok Basong niku. Aku Bagong ning kan lagi program diet arti dhewe. Oh, toh. Berarti terus nek lagi modal ku Basong ya, Kak ya. Aku saiki arang-arang mangan ngono kok rada. Lah iya. Angel ya Mas mangane. Angel mandeke. Allah. Angge sampeyan ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angge, nek dandane ngene iki nek ngomong merdeka ngono Mas. Apa sing tegas? Lho pakai kemerdekaan kok lemes ki rumangsamu Mas ya koyo ngopo ya tetep. Eh piye? Kaya apa? Tetep semangat to, Dik. Warai. Merdeka! Ngene ya. Iya to ayo ayo tanya sak werung merdeka lho kemau. Oke, merdeka. Kayak ngono ya. Ora ya. Lemes sing ngono iki piye to. Jaman biyen iki mbah-mbahe pahlawan-pahlawan iku tek perjuangke toh nyawa lho Dik kok trimo merdeka iki rumangsa. Awake dhewe iki paling enak wis garek neruske wis apa-apa ono sembarang. Karek menikmati ya kayaknya. Iya to. Anjir. Jaman perang kuwi ono perang gerilya, ono perang padri, ono perang sembarang. Apa lho? Lah kowe ngerti terjadinya perang di Ponegoro iki kowe ngerti? Gak ngerti kan. Alah. Lah kowe kudu ngerti sejarah. Oh, ngono ya, Kak. Terjadinya perang Diponegoro. Terjadinya piye, Kak? Itu kapan ngono kowe ro? Kandhane gak ngerti kok. Terjadinya perang Diponegoro itu. Dek kapan iku? Bar maghrib sakdurunge ngisak. Ngono. Ya bar maghrib ku sakdurunge ngisak. Maksudnya waktune iki lho sekitar setengah pitu lah ngono. Ngono ya, Kak. Setengah pitu kurang 5 menit lah. Berarti wis roh ya, Kak ya? Lho paham lah aku mergo nek ono tertulis kok ning sejarah kok perang Diponegoro terjadi pada 1825 sampai 1830 iku setengah pitu kurang 5 menit ngono. Tenanan iku. Ku kaya tenanan ketoke. Loh, iya, enggak iya tadi? Iya. Jam bengi. Benar lho. Lah iya. Benar kayaknya saya nyalahke. Terjadinya perang Diponegoro. Aku kan maca ning buku. Terjadi perang Diponegoro 1825 sampai 1830. Oh, setengah itu kurang 5 menit tak lah. Sak durunge ngisak ya, Kak ya. Aku tahu tadi. Oh, aku tahu toh. Oh, tak kira. Eh, kok buka Mbah Google neh engko? Kok kuwi tahun sorry lho, Pak. Nyuwun sewu. Ngene nggih, kowe modal guyon, Pak. Akhirnya iki diaturke Kang Jumbo kali swasana. Lah iya mesine toh, Dik. Nggih, adicaranipun Malam hiburan dalam rangka Dirgahayu Kemerdekaan RI yang ke-74 tahun. Disiplin, mandiri, berdaulat, dan berbudaya. SDM unggul Indonesia maju. Iya. Resepsi kemawon monggo. Resepsi malam hari ini pas cocok karo hawane. Monggo cocok diaturke, Cak. Oke, semoga sinareng New Kalingga. Gelar sinaringan kali gak campur sari gak sengguyung gangster audio rental GM Production Shooting Wilujeng dalu sagung para tamu kadarengan manunggal sinaringan kali gak
mesam, mesam mesam, guya, guyang guyu. Mesam-mesam guyang-guyu saje harap mundut-mundut tugas tunggal nggih. Pak Pak Camat mungkin Pak Kapolsek, Pak Rambil mungkin bapak-bapak yang lain nggih. Sing rawuh juga selamat malam niki. Teman-teman kula dulur-dulur saking Trembul. Oh nggih, sugeng rawuh. Alhamdulillah nggih saking Trembul geng dalu. Tidak mau enggak usah sebut Bayu ora usah sebut jenenge Mas iki Trembul dugi. Siap pinginane sedekah desa nggih nanggap. Nggih nanggap kula karep Mas Met. Wong loro to. Loro ta. Dagelan aku mek slamet. Oh, dugelan ya. Iya, slamet apa teh dagelan nek lagi metu tok lucu. Dadi basa ngapa teh apa? Slamet ki dagel ambek aku pisan malah gegerno wae. Petro, Petro. Paten kuwi takon metu sik to. Heeh. Lha iki nek iki jeneng guri dangutune maju. Eh,
Piye to iku jatahe ngono? Iku ki ora sok wonge donga soga. Lah piye? Raine kemunduren. Alah. Padha ae to, Kang. Kirang-kirang dina ora guyu sewedi aku. Lah kek ndek ngi guyu bar tok borongan. Kowe iki ngono ya. Sedih aku anggar kan aku sita aku sedih aku malah sedih. Mulane aku saiki anak melok kuruhe mikir ndek. Aja dipikir. Lho, ditungake ya. Aku pren ambe ndek. Ngene ya, Kak ya. Es kental kok. Kental. Amesa. Mesam-mesam guyang-guyang guyu suarane sapa wae mesam-mesam saja kok guyu banter men to lekno guyang-guyang guyu ayo saja harap mundut-mundut berangkat rambut adik nih.
mending guyu. Lah ya guyu toh. Tertawa itu sehat. Tapi nek gak aneh. Tertawa sendirian itu merusak kesehatan. Lah ya jare sehat kok. Ya ndelok-ndelok kahanan ora nek wong lucu, ora nek wong ngomong anak guyu dhewe iki bento kok iso. Bento ya Kak ya. Aki matur suwun Pak piye nggih, monggo. Padha bene lho ya. Ya dalane rame iki nek nyebrang ndelok kiwa tengen. Srempet truk engko. Lambemu. Maksudnya kita tuh harus waspada, kok iso diomongi kok iso ngeyel kula wong tuwek iki masam kandhan iku rapik apa piye. Sok mbadali kowe ngrempet wong tuwek malati lho masam. Sok kok jambung kes.